Sanggar Pamucan ikang datepi papat libat lima pancer ikang dipandekani diri sang bapa. Coba-coba tari hidup kang gemelun kang kanda nyomang ngambar ngambar kang adek datepi babahan patak aji monco trio. Kataku kusik dupa kang kumelun sirasang oji popa kang sigru pepesan ora tedas gudani jalmo kang lelobah pepesan jin setan tetean ilu-ilu pangaspati ora tedas gudani sang jalmo kang adek kusik dupa kang kumelun kan ngebake sebut popa tersigru ang popa kang ngadek potani papan pagelaran jami. Papasan semut delik antariksa semut delik kaya ngakang damel kedek ing widodara widodari kang jawoto agung wotari kaya ngakang widodara widodari kang sambil tumurun wotari arso proto sigru angrawis sumber ing goro goro letak kiri-kiri kang adek kudune tumpak kang bapa kang patek aji monco hidriyo kang adek pepasan kudune sing wonten ing papan pagelaran jawi sigra agrawis tumbaling tatak guru-guru kiri-kiri kang adek kudune sing tumpak kang kemelon kang ganda nyemang atuk wonten ing papan pagelaran jawi kang kuteges priketayengan kang gundang priketayengan tetekan iluk-iluk pangaspati gandruwuhan namung agawir kenging ruswasana horizontal bapak kang adek kukusing bapak kang kemelun kang jaman doko pangis tetering kusik kang gawe bapak sing dudret papasan rawe-rawe retas malang-malang diputung awan dening kang bapak kang adek mokyo adening putra-putra kang makar yuk hayu rahayu nuwun nggih
Dumun giber kadang kagum dalam ketiga kawal meliakan katarakan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjamaah kita kawal sakonco saking kuah gagung kudu kecono ikang dipandingkan di pabundet gulung. Roko Mas Agung Prasetyung saking telatah Cerwok Telung Agung Jawa Timur Indonesia. Ikan materi sampeniku agelar virtual wonten ing kawadan Taman Tulung Agung ugi agelar adicara temu kangen dulur-dulur seni saking kuwat Bagung Kudo Kencono wonten katelupen kawula sakonco saking kuwat Bagung Kudo Kencono kang didukung sepenuhnya bersama Agung Jaya Prarita Audio Production punya Eka sampun kan gelar pagelaran aku mboten isa mriku ngatos tumuju mangke titik pernanipun adicara. Sepeda malih. Kawula sakonco ngaturaken matur bimbingan pun kagem jajaran tamanan. Bila penopo sampun kersa paring papanggen kawula sakonco saking kulawarga Agung Kudo Pecut. Nyuwun dhumateng pangestu tepat panjenengan sedaya kathah kinomboten mugi berkah puter kamaring lelipur. Tansah manggih rahayu. Rahayu kalis lir ing sami kalau motor-motor alangan setunggal punopo. Pripun gedan pun para kadang putra kamaring lipur kawula sakonco ngaturaken cukup pinarak. Sugeng amersani atas titi pornanipun adicara Kudo Kencono. Bejel saking sasana busana lumampah paso kaya papan pagelaran agung. Angdama gaman ingkang kagedeni sak pucat aran gedeni kang dumunung bangsa dening Gusti kang gawe pamase kodrat. Kados semplaken gunung kang digawe jugruk segoro kang digawe asat. Adur kadya kawah pedhae dumoko. Waraka Kudo Kencono. Thank you.
Nomor kiper kata kakung terang putri kakung melepa ingli akan sopar maripono ada di pun risarsan bapak kakak deku kusing dupak kakung melunkan gantanya mengember ngember hanyongan unubun jenik kusik kakak karyo ceket mugia perkata putra kakak ngelipur kakak paring ngelipur para warogu kuda kecono sate ngetelatah terwak terong agung Bukit tangsa kali dari ing sambi kalau ugi berkatang putra kang paring lelipur tangsa manggiora hayu ugi tan semua tabang libur ingati upat jaringan setuhi kata kira patah matri kata lopet kata rekan ubi lujeng siang kagam dulur-dulur channel ingka karsa uka paring lelipur ugi sabun paring regeng akan suasana matri siang meniko kawala sakoncong atar akan sugeng pinara sugeng makaryo sesarengan kawala sakoncong saking kuat bagung nyung kudo kecono sebenarnya pada kata lowen buat tadi siang menikah terdukung sepenuhnya bersama Agung Jaya Prarital Audio Beradak Tion punya engkang sopan kerpaling leger booking atas titik pernani pun Adi Coromangi diparingnya umpar pasukatan aku sepindah saking keluarga Agung Yukudo Kencono kamu losak koncong antarakan juga pindah beripun keridani pun berkata putra kamarang libur Mokyo Tansah Manggi Rahayu Rahayu kali sendiri ing sami kalau Kudo Kencono sobat gusti prabu kelono sewat dono kelakar patro dari papan pangkalan tapi orang bakal lilo orang bakal kowe prabu kelono sewat dari kan coba akan dari berkat dan dari biasa ayu kang kejelut dari sokolangit ammo ammo seyo proto Tron
kang nyopindo dahon watak iro tur angkoro kaka subo kapi tonaning sesopo yen lino kena pi lahi gerak kereng swara buta gedhek prajurit sami gegladi perang tanding tan kena pinando keker ik antareksa tampa pinunjul kakak subo kakak ditupasik ulo tumpakan sajrone pati kodho kencana samata kaparang kapulo amur mandi anjunjung budaya coba monggo kita ajaki tinggalan nipo budaya kang bos nyoto ing tratah kota Tulung ngaku nyukuda kecok Hey!
Kodok kecono
isih kelingan kowe ro aku sing tau ngancani susah senengmu nanging opo kenyataan kowe larani ati iki kabeh janji manismu ora ono bukti aku ra maksa kowe dadi jodohku sing tak jaluk tulus saka atimu nek pancen sliramu kuwi tulus tresno karo aku ra bakal ngungani aku mergo kurangku go ngopo aku ngendeli tinggu ngopo aku getuni jodoh lan rejeki ning tangane Gusti thank you.
kowe ngajak neng taman mangu nganti lingsir srengenge. Aku nunggu kowe tak SMS ora balesi yen tak telpon malah kok pateni atiku sikilmu mesti taat ciwel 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 alah ciwel lali janjine kadene alasane mangkelake sapa wong sing ora gelo kaduk dandet kowe kok ora teko jajane kowe neng ngati gelagatmu sajak nyupriyati atiku sucana kowe kacan malah karo budha liya nyukodo kacana. Thank you.